Kang Yesing duwe hajat ya keding Kang Mas. Majikan tua, majikan nom. Nanggo ayah denok, bunda denok sing duwe 925. Ayah denok, bunda denok. Kanggo ibu Nur sing Hong Kong. Nanggo nok dina sing duwe negeri Sakura. Kanggo ning Puspa Valencia. Khusus maning masih kanggo mamuli di pos online. Kanggo pipilina sungguh ora disangka, sungguh ora dinyana, yen sampeyan duwe rasa tresnane kula. Pantesan sing bengi sampeyan sikape beda. Kangge mimin seli masih kanggo sing duwe hajat majikan. Maksudnya rangkul gunung tapi tangan beli tepung. Wahe ora diterima disangka sing ora-ora. Kita ngomong temenan pokat dianggap guyonan. Yen wis padha ngerti ning kepripe seteruse. Dihormati lagi. Lagi sudah aja. Kang majikan tua majikan nom. Kang golok esi, kang golok seli. Ayah denok, bunda denok, sing duwe 925. Kang sinten? Salam kenal kanggo MD Studio Pro HD MG. Wis gabung karo galau aja. Jadi kripen gelantang beli. Kanggo sapa je? Kanggo mamae bumi, mamae bumi, mamae bumi, mamae bumi. Kuleni ma, yen mama bumi tresna. Wani sumpah yen beli percaya. Yo bareng bareng Mama Seli, Mama Seli, moga moga paringan jodoh. Sungguh ora disangka mamae api saya, yo mamae api kanggo bapak ibu tuan rumah masyarakat Sumber Kulon. Majikan nom, kanggo majikan nom, majikan nom, majikan nom. Maksude rangkul gunung tapi tangan belum tepung. Wati ora diterima disangka sing ora-ora. Kita ngomong temenan bokat dianggap rayuhan. Yen wis padha ngerti ning kepriye seteruse. Ayo dipoto kemari mamae. Mimine baca, mimine baca, mimine baca, mimine baca. Kanggo mandang tuan rumah kang lembang mimine citra saking putri dalem. Masih kanggo mama Haji Didi sing duwe toko. Aa sabar subur masyarakat Sumber Kulon. Kangge papa ibu permana sekian bulan nembe ngerti jadi kripik gelantang beli. Kangge bunda hajai kasih-kasih.
wani sumpah pian beli percaya iu bareng-bareng janji wong-loro mongka-mongka maksudnya rangkul gunung tapi tangan berpukul wakti orang diterima disangka sing orang-orang kita ngomong kemana bokat dianggap rayuhan yang nispada marah ini kepribe seterusnya. Matur kasuwun sanes. Sing ngedram sapa sih Raji?